Percaya ora. Paitane wong arep omah-omah. Ya apa? Wong omah-omah iku kudu ana garane. Lah iya kenal ora ana garane masa? Aku nek sampean ra ndek garan aku ya. Ah, kuwi. Oh, celap-celup ora. Wis lho kok celap-celup. Wis do. Sing dimaksud Mbah Walo ya celap-celup kuwi garane sing dicelap-celup. Ayo nduk aja ngrungokke kae. Kuwi mau napa e, Mbah? Nah, aja rasa dirungokke. Sing bangsa celap-celup rasa dirungokke ya. Oh, ngene iki lho, aku ki nek liyane do rembukan sing kaya-kaya ngono kuwi aku ki grem meneng nek pisan muni kaya ngono kuwi. Pisan muni ngalah-ngalahke mercon. Pinangkani. Nggih. Mula masih dene malah dong apa to tal. Iki lho sing dene Mas Yusuf. Lah yo ben sinden-sinden karepe arek ngopo? Arek ngopo? Lah yo arek ngopo? Ngomong sinden. Heh? Duwe ra? Duwe apa? Eh duwe. Duwe wis meneng wae cah cilik kok. Alah meneng wae ya. Mudeng padak e ra. Kene iki nek kadang kula. Wong cilike ya kuat ngangkat gunung lho kuwi. Eh kita. Iki. Eh gunung iso loro ngimon. Lho ngimon ngene apa rasa ampuhe. Kuwi papat lho malah po 5 e. 6. Kek nek 5 kuwi wong pira kira-kira? Eh. Gunung wayang iki kok wong pira? Oh, cah cilik yo. Gunungan. Cah cilik ora gedhe. Cah cilik oman gunung. Sampean karep ngendene dicedhaki. Yen aku alus kasar, alus karo kasar iki gumantung lawane. Nek lawane kaya ngono kuwi ya diagali wae. Aku yo heeh, tergantung lawane. Ha iya ngopo? Ha iya ngopo glut tapi. Ha iya, ayo. Loro ta, Pak Ne? Endi? Ki? Oh, kuwi lak. Ayo nek siji sanglir to. Sanglir ora iki panganan kok nganggo sanglir. Ayo nek siji gandil supayane genep. Wah, jan ngapunten sadurunge akeh nah aku matur to, Pakne. Napa? Jan aku nyerek-nyerekke. Lah kok bentuke kok sampean to? Iki we mending ming abang pala. Rambute ya padha. Ha iya. Klambine ya padha. Nek aku aman, Mbok Suhin. Aku neng dalan ora semelang dintop tawon lah nek iki roh madune tuh dicepi tawon. Meniki. Nggih. Wis ora apa-apa. Lek klambimu kembang-kembang kok ngono to. Kembang-kembange sing cilaka iki. Kaya kertas kado anak-anakmu lek. Ora apa-apa, putuku sing nyilakani. Ngapa biar ngapa ngoteng atung. Ana wong ngomongke lato-lato. Lah piye? Duwe lato-lato. Putuku anaknya iki sing siji aku turu penak-penak ngelato-lato hilang aku turu langsung iki lato-lato ku terus? Terus lato-lato ku gak kemenge kok ayo leh gerak serone raka ror bengok-bengok leh kan ming jupuk lato-lato kok bengok-bengok gini apa? Ya lato-lato ini kan anu anak-an putu ini kira lindelnya sak gon-gon gak kuih ngantuk langsung geletak nih di lato-lato putu ku wah lato-lato ku lah kan bener-bener cukup lato-lato toh lah ngapa kok iyung-iyung kan mepet kini gitu jadi mentu toh kayak plastik semua ah orang baik emang aku ngerti aku deka orang yang ngono kuih ya bus orang yang ngono ngono anu di kanari ngono jempol iya tenan aku juga melan ini ngeleh lato-lato yang genah toh leh orang gak bisa sarannya bah lanang aku dalam delalah lato-lato nih ya warnanya coklat pot aku ini mbak kenapa disimpan mbah wedok aku ngono orang baik sing nyimpen Mbah Lanang mangan terus kok berkober men aku nyimpen nggih matur nuwun pokoke nggih ngatur wigati riyen nggih ngaturaken kula nuwun kene nak ke tengah nak kene tengah nduk ora jero kok kene kene aku nglairke tatin ki polaku Allah ngapa ta nglairke tatin ki sesar lah ngapa nek biasane sesar ki rak ngarep iki nggon geger sing di kok ngon geger ya kan jangan balung to metu kaya lele kae ning ya ora apa-apa sing penting urip sing nyatane saiki iso bedugruk sampeyan alhamdulillah sehat kudu disyukuri nggih iki acarane bengi iki napa mbah anu Mas Kamdi napa heeh bali matul kitan utawa Rejang Hernowo Supit lho Rejang Hernowo Supit Rejang ki ngiris Her ki banyu Nowo ki dalan ngiris dalan banyu nek
Lek sampean bed dires ora Pak ne? Lantai. Ngenamu dires ora biyen, Pak. Takonmu ki lho kok aneh-aneh. Ora jare jaman biyen ki ana sing dipotong eneng sing ora. Ngene. Ngene bapak iki jepit kelawang. Ora jepit kelawang cokot ke kiri kakang. Kowe milih ndi? Jepit kelawang apa cokot kiri? Wis milih awe. Oh kan kok sia-sia. Aja. Mulane kok bentuke amburadul. Wah. Injin derek ndedonga kemawon. Iki dipun kitanaken sinten Pak Ni? Macano. Diwaca. Nek wong ket mau ngatur. Sapa? Sapa sih? Diwaca rasa asu. Iya, menika Mas Fatan Nabel Azwar Madani. Terus karo sapa? Menika putra Bapak Azwar Rahman Madani SEMSI dan Ibu Tias Tenti Kuswandari SEMM. Terus ngisore diwaca. Ngisore ingkang dipun kitanaken taipun supetaken bagus Kenan. Lah iki lho Kenan Albi Putra. Kos Hidayat. Sampun kasembadan kali sing sami kula wit donga pamuji Bapak Ibu sagung para lenggah para rawuh kakung saha putri sagata putra bijang. Cepet ageng pinter migunani itu meraping bangsa negari agami bekti kalian tiang asepo. Amin. Dan ini Pak Gus ingin sampun ini wayah Pak Gus sak keluarga mungkin jumbo ingkang kinayu semboto ingkang tensio rahayu kangkais itu Basuki kangkais di kecanda menopo ingkang dipunuyok gajah ingkang pun tibut kina kok entah itu nafas buatan kah aku nafas buatan nombok banget ya ya rasa nganggo kuwi lah piye liyane pompo wae iki mau Mas Kenan mau putra bapak sapa iki lho wacanen sing isore aku nek maca ngene iki ra pati cetha. Oh ya putra bapak Rohman Rohmat Rohmat Kus Hidayat SIKOM dan Ibu Ariska SE menika putune Mbah Haji Kusnanto. Wayahe Mbah Haji. Wah, nek saiki sing jenenge sunat utawa supit ki gampang. Lho kok gampang? Ya wis saiki nganggo dokter lho. Dadi umpamane ora kaya jamane sampean biyen. Umpamane mengene iki to. Iki apa iki iki? Duding ngono lho. Umpamane ora kuwi mbayangke otak supit iki umpamane. Niki disuntik cus terus wis menangi terus jemprot tuh terus tel wis mulih celonoan. Waktu biyen zaman aku urung ana dokter. Aku soalnya orang ngrasake kuwi. Nah, aku ngrasake kok biyen ki nganggo slintru ngono buat ngono aku lungguh kursi ngono di pangku bapak. Bonge nang isor ngono nakone aku. Sok nek gedher dadi ora boleh tentara. Tentara apa polisi tentara? Tentara apa polisi wis kepepet apa-apa gelem Pak. Terus wis le lho kok dereng aku ngono bapakku sing piye kok iso lah kan aku dipangku soalnya nek jaman biyen ki nggon petengan kok ya ora aku rak dipangku bapakku. Oh nah bong iki nakone aku kira rada dengang ngono kuwi ngene ngono kuwi rada kepiyen aku yo mbaten Pak lah kok kowe yo ora nganggo apa-apa to dadi ayo kowe mesti le supaya dino semua ora lah kuwi bangun jam setengah papat esok. Lah iya dina semua. Heeh. Iya kuwi bar-bare iki mulo. Nggih. Pokokipun ingkang baken nderek ndedonga nderek ngatene mawon pokokipun wis pokoke jeneng supit iki ya sing ngono kuwi terus saiki sedina rong dina mari. Aku biyen kuwi nganggo sarung nganggo cengkal iki sepet dina pring terus guanjel ngene iki. Nek carane mlaku piye? Ora mlaku. Masa aku sepet ora sah dipraktekke ngono kuwi. Lah kok kon kowe wong diomongi kok ngeyel iki cengkal to. Heeh, terus sarane. Awas, iki tak benake. Weh, nyenggol kok. Tak benake. Ora usah benak dhewe. Terus mlaku ngene iki ora kena nglangkai telek. Ada apa? Gendrelen kok. Pak, aku kan wong wedok to. Gendel iki piye? Weh, gendel kuwi telo diparut. Oh, terus dinaik gula disandrati. Terus digoreng. Kayaknya menggleng jenenge. Kuwi ora entuk nglumati kuwi mau. Ora entuk nglumati. Lah, dipesenke pokoke nek kepengin cepet mari, nek ana pitik balangen terus bakaren. Mula suprene aku kuwi tetep anggur ana pitik tak balak. Ora nek iki aku takon tenan lho Pak Ne. Nek tenan. Nek pitik wis dibalang dibakar, kuwi pitik iki dipangan apa dioles-oleske? Lengone. Lengone iki dioles-oleske batuk. Ya sekujur tubuh. Ya nggon luka kuwi. Ya gur sing nggon. Lah sing lara ki kan dudu nggon bathuk.
gur sing nggon kepentingan kuwi manggul gak ngomong ke kau ngono. Lah takon sale kono praktek ya nak ya. Piye to aku ra dong sing dilelet iki apa to jare? Alah. Ora kok dadak anggo pitik, liyane pitik ra ono apa piye to? Kok anggur nggon kau ngono kok mutul aku. Kan aku wong wedok dadi aku ra ngerti supet barang iki kepiye. Lah wis ora usah kuwi kepentingane wong lanang, ora usah dadak dileleti wis. Eh Mbah, ngene lah kuwi arep kepentingane wong lanang sone Mbak Tati duwe anak lanang kok. Kuwi ya perlu ngerti. Wis men barane ya nek sing iguhke ora. Diperenggake piye-piye kok ngajal ora. Ya, niki gandeng komplit kalih anak kula, kalih ibu kula, nderek mangayu bagyo kalih nderek ndedonga kalih matur nuwun. Nggih. Kaipun monggo terangan wah jan. Sing mresane kathah sanget. Lah iya nyat wayangan sih. Mboten tegese iki kabeh ngasta gelaran ki Mbak Kyai. Oh, iya. Madhep rene. Oh, menika sampun dipun sediani kalian yang kenghang mengkugati pokoknya menyanyipun Bapak Haji Kusnanto menikah bisa orang ngecewakan apa-apa disedia pokoknya itu bawero pokoknya ini jos tenan matur sebab ini aku nengenya seminggu apa-apa kok wayang lah kan ngapa? Lah yang ngusung-ngusung apa-apa pokoknya pun anu mbak cange wonten pamudutan-pamudutan makanya pun sendikani menawi saged menawi dereng nyon ngapunten iki dalangnya kok ikutnya kaya ngono ta? Apa ora entuk aku nganggo iket kok ngene situ. Kusik to aku ora sana susik. Ngopo? Kok ketoke koyo jengat ngene lho yang buri. Jengat apane iki ya dasare ngene iki. Kok sirahe sing ora cocok ya? Ya dasare. Dasare rasa sirahe. Oh, aku ra wani nek muni karo dalang muni ndas iki aku ra wani. Lah pin bacot to. Kan arepo cilik e lenggah ning isor blencong iki dalang. Oh iya iki. Tapi ora oleh kok kowe muni ndas. Aku ra wani makane muni ndas iki ra wani. Malah ping 6 kowe ketoke. Iki segeng dalu iki jane arep Mas Yusuf wae ya soalnya aku ora kenal ning Kelambi Abang iki sapa ta iki aja kenalan ora iya kembarane kawalo ya kaya Mbak Niken e kuwi endi kuwi iki lanang ya iki lho alise le ngene-ngene lho ya keturunan Cina ya dadi oh mana jenenge Leng Taiwan Leng Taiwan Kamdi meng keturunan iki nek sapa Mbak apa jeneng? Leng Taiwan. Leng Taiwan ya apa? Leceng suwe. Iya. Bapile wonten pamodutan lagu Mas Iso. Nggih niki enten anu. Sugeng dalu Mas Da saking Mbah Wal kita nyuwun lagu Dadi Ati sing nembang Mbak Mega katur putra-putraku. Muga-muga padha sehat. Amin. Salam kanggo Mas Kelik kalian Mas Sigit. Ya. Terus enten meneh iki Wilujeng dalu Mas Da Yusuf kula saking PT Brintika Sukses Glove. Nyuwun lagu Sambel Kemangi Podang Kuning Setia Tuhu matur sembah nuwun sawer 500.000 pas tanggal 4 bulan 2 wonten dalamipun Mas Gatrot Prambanan wingi matur sembah nuwun ya assalamualaikum wilujeng dalu Mas Da kula Bapa Suratno PGRI Jawa Timur nyuwun lagu Pepeling mugi acara dalu niki lancar amin matur sembah nuwun 200.000 transfer iya ya Sugeng dalu Mas Da kula Pak Mul Daraman Piyungan Bantul nyuwun Caping Gunung Mbak Mega sing nyekar transfer 100.000 niki wau nggih enten sing nggon WA niku kathah sing dikirimke teng kula sing ditujokke Mbak Tatin ya sik tak golekane WA-ne soalnya iki sok ketlingsut ya iki dhuwur dhewe saking Mas Gatot Purnomo Malang Jawa Timur saha para kanca alumni IKIP Pakem tahun 67 sampai 72 Sugeng Dalu Bucange Njih Sugeng Dalu Soho Mbak Yulimbuk Mbak Yulimbuk Ramelu ya Sugeng Dalu Gi Mbak Tatin nggih iki sapaan dari Mas Gatot Purnomo Njih Sugeng Dalu Mas Gatot nggih gitu terus ana neh apa assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh waalaikumsalam Sugeng Dalu Katur Bapa Dr. Andes Haji Kusnanto saha Ibu Hajah Sudaryatun ngaturaken nderek mangayu bagi awit kitanipun ingkang wayah pun nak fatan lan nak kenan mugi-mugi ingkang wayah kados putra ingkang soleh saha dados putra ingkang soleh saha bekti dumateng eyang saha rama ibunipun amin matur sembah nuwun Sugeng Dalu lan Sugeng Amirsani katur budhe Madilah Mbak Nani Om Tolo saha keluarga besar Dusun Labasan Trah Mbah Parto Karyo mugi-mugi sehat pinaringan sehat walafiat amin matur sembah nuwun
nggih niku seperangan beberapa pamundutan kalian salam-salam kagem para sederek-sederek. Heeh, ana neh ora Pakmu? Ana. Nyuwun lelagon langgam Putrana Sumantara bawa dandang gula dawah langgam Putrana Sumantara. Heeh. Dandang gula iki ana cakepane. Iya. Ana cakepane? Iya. Heeh. Terus ana neh matur nuwun Mbak Tatin lan Mas Dalang Yusuf Ansor. Iya. Mugi-mugi panjenengan pinaringan sehat wal afiat saha laris jawipun. Amin. Matur sembah nuwun. Iya. Iki ajeng sing dhisik pinangkani nderek. Ya manut niki anu saking Bu Gatot ya. Mm-mm. Ya ini ada 3 amplop dibagi 3. Hey. Ya. Lha aku matur sembah nuwun. Kowe njaluk dhewe. Iki jatahku kok ya. Gur amplope tak jupuk ge PN yo amplope. Kok sik iki wau kan. Jane wonten dandang gulone aduh. Dandang gulo nggih. Nggih menika menika Bu Gatot ingkang ngersakaken. Nggih. Ingkang peparing ngersakaken lagon menapa? Apa mau Mas dandang kulo? Putrana Sumantara. Terus mlebet wonten Putrana Sumantara. Nggih. Engkang pundirian kula manut. Pendek sing niku riyen mawon sing diutamake kuwi sik wae. Oh nggih. Sing wis kontan iki lho. Kok kagak kontan karo kredit. Lah ya pekewuh kok jane. Ya ngono wae. Ya Mbak. Monggo. Bawani. Buka catatan dulu ya ora apa-apa. Soale iki ngono dikarang kalih. Oh. Cakepane dhewe. Mboten karangan dhewe ora kok anak kucing. Anak kucing. Kucing dandang gula menika. Iya. Ayo Mbak Tatin, wah cah aku wis kangen suarane ngapa. Eh? Aku wis kangen suarane. Suarane apa apane? Suarane ora kok liyane. Lah nek kuwi mono wis genah delok ning YouTube wis ketok wah. Tapi kan urung ini, urung makna jejer. Hah? Urung jejer. Nek jejer aku kacak adoh banget ta nek. Ya ora lah. Heeh. Ya, monggo. Mayan. Mas Sulis muni mayan. Lah kuwi luwes saka lumayan. Masuk nek. Ya Allah. Goleki apa, Pak Nih? Alah aku mau ngidak tole pendem saiki pines lho silakan. Kok lagi ngemat. Iki lho nek ora percaya iki lho delok iki lho. Wis sing salah sapa? Berarti aja ron kek ana telo wae ben ora tak dengerane cangkir wis. Ha. Mending bawa danang kula nggih. Nggih, mangga. Parang mata Sustanto kalian kalian kan garwa kang sampun ngita nake kakali iki ternyata iki sing dikitanke iki loro to Pak Ne. Iya. Lah kan mau lo diwaca dua. Lajen. Nanggap wayang telu puniki mugi dados putra perang kang sarwipi nunjul iki sing nampa amplop iki
dong apa meng dong. Lah kowe aku ki ngancani ngene iki. Kok campuri suaraku malah tambah elek. Aku ki nyebut kowe nang kene ngono. Ya ngene balekke aku sing nembang. Lah aku sing ngerti kowe iki kekuatanku ki tak nake kowe lho. Nek ora ngono berarti ndongake. Lah yo ana suaramu wis mbedol rata pentel ngi kowe. Halo wis disulingi saka kono. Bagya mulia kang cinangka jumbuh kang kinayuh dadi kang kaesti sulinge sulinge ngapa sulinge arep jaluk jatah tulit tulit wong suling ora nganggo seragam dadi putra sebodoh kang sinedyo menika kudanganipun saking eyang kakung kalian eyang utinipun ngiranu sulinge iki nyelani mak slemong ngono ning bedoh semingkir mega nggih jan suarane apik ya monggo Mbak Tatin nggih menika kalian ibu ya iya monggo kene tak dongake saka kene iya ya ya joget ta ngesahke kuwi mau lho putra nusantara kok dijoget wong ya ora apa ya ora apa-apa wong ya nampa kok lha kok ndedonga eh mbah iya jenengan mangki padha karo wis ndahar gaji juta wah mbah kene tak ndedonga aku ki nek ndonga ngene bayar 2 juta ra gelem iki ngono wis 2 juta apa wis ndongake awake dhewe wae mangga iya mangga sing bareng kancane. Lah aku mah gaya maido. Lah kok maido pripun to? Muga-muga le sepal perang-perang taun apik kok ngene kok. Eh. Oh, lah karepmu ki do kepiye ta? Lah sing bener piye? Eh. Kok ora krasa maido. Awas le sedhik kuwi sing pernah tutupi. Kalau putumu kae. Kok malah jiwok latu-latamu. Kamu, kok disabet ke lho mbah? Disabet mungkin terek ngono. Ana wong kena resleting wilorone ra sebene kok apa nek disabet. Apa meneh disebrut. Tak nganu wae apike dislentik wae. Oh iya. Wah, kok kaya kan kurcili nek slentik tik
ngono lho, Mbah. Nanti kaya Janaka nyelentrik. Ya ya, aku gemes wis karo Mbah Waluyo iki dadi pengen nyelentrik ginjele. Jangan dong. Aduh, ayo. Iya. Mbok coba men kompak wong telung omah dhewe. Ayo Jakarta ora iso basa Jawa kon putra Nusantara. Aduh, nunu. Lho kok. Iya. Sengendang jan tangane nganti arep potol. Apa? Sengendang. Tangane arep potol. No. Potol. Lah kowe mopo? Aku muni potol. Krungu. Ngono apa? Rompol. Oh, aku pengen bucek. Sepot ora rompol wis ya. Pa, pa. Ya, wis matur nuwun menika mugi-mugi sampun dipimpinan kali. Nggih. Mula Mas Dene malah dong apa to tal. Iki lho sindene Mas Yusuf. Lah yo ben sinden-sinden karepe arek ngopo? Arek ngopo? Lah yo arek ngopo? Ngomong sik. Heh? Duwe ra? Duwe apa? Ya duwe. Duwe ya wis meneng wae cah cilik kok. Alah meneng bae. Mudeng padake ra. Kene iki nek kedang kok. Wong cilike ya kuat ngangkat gunung lho kuwi. Eh gitu. Iki. Eh gunung iso loro ngimon. Lho ngimon ngene apa rasa ampuhe. Kuwi papat lho malah po 5 e. 6. Nek nek 5 kuwi wong pira kira-kira? Eh. Gunung Mayang iki kok wong pira? Oh, cah cilik yo. Gunungan. Cah cilik ora gedhe. Cah cilik aman gunung-gunung. Sampeyan karep ngendika apa, Pak Ne? Aja mejeng ngono kuwi to. Nah, aku ki ngrungokke medhoe kene. Meri apa piye arep melu ngangkat gunung apa piye? Mbok iya. Halah. Kok mbok iya? Ayo aku ki sembrono. Susuwe kok mangkel. Ming nunggu kesimpulane padha kelingkilan ki apa yo aku kok melu. Ora ora. Dadi ngegangi. Ora. Lah ngrebab. Iya. Sing mendingan sampun. Sampun dipun pinangkani setunggal lagu terus menapa malih. Ki mau sing saking Mbah Wal kita ngrusakke dadi ati gelusawe. Nggih, Mbak Mega. Heeh, Mbak Mega. Dadi ati men direwangi dikancani karo Mbak Tatin kok ya. Iya. Wah iki PLBR iki. Wegah ngopo iki wis nopo bayaran kok wegah. Lah kan Megae kan punyamu. Lah yo bodho amat, tapi kan sing penting yo jenengan ngewangi. Ya kan yang cali iki sing penting awake dhewe ngadeg nang kene iki lho. Sepoti wae Mas yo. Pi. Urik to aku mau ora disepoti ya. Alah ora usah. Gegeden nyepoti semono. Oh, gede tak kempet tenan. Ya. Dalu Mas Dan. Oh ya Wilujeng Dalu ki Dik Mega. Iya. Iki beda rembugane iki. Oh iya. Bentene pripun? Lah iki mau wis gure yele-yelan wae. Heeh, nek iki ra alus. Sing apa? Kom waduh ya serepot nah. Men dicak ngomong kowe karo nyenteri. Kok nyenteri pripun? Lu belum mripate apa? Oh dasar iki ngono kuwi kok ya wis watake dhewe-dhewe. Ayo aku ki. Cedak coba ke putune dicedaki. Yen aku alus kasar, alus karo kasar iki gumantung lawane. Nek lawane kaya ngono kuwi ya diagali wae. Aku ya heeh tergantung lawane. Ayo ngopo? Ayo ngopo glut tapi. Ayo, ayo. Eh, ayo. Orang mbok ya ora kaya bapakku ta. Kok kaya bapakmu ribut terus. Yalah bapakmu sok ribut ta. Lah jenenge iki ribut ya, Nak.
Ana omahku teng klothek karo sing wedok karo ambine mergane ribut. Kalau ke bocahe. Wong ini orang disuhin. Lho kok apa? Suhin. Ora gatok. Orang disen suhin. Oh iya beda. Iso tekan suhin iki ya njur. Iki tak kokoni, Mbah. Ayo, Nduk, gek bawa. Larase PLBR. Pelok barang. Pelok barang. Ya singkatane kan PLBR. Iya. Kekarani mengakrami percaya ora paitane wong arep omah-omah ya apa wong omah-omah iku kudu ana garane wae yo kena ora ana garane masa aku nek sampean ra ndek garan aku yo kowe celap-celup ora wis lanane ora wis garane tegese iki wong urip iki kudu ana garane men kukuh mati muruh barumu lambemu beda sing dimaksud Mbah Waloyo celap-celup kuwi garane sing dicelap-celup ayo nduk aja ngrungokke kae kuwi mau napa e Mbah nah aja rasa dirungokke sing bangsa celap-celup rasa dirungokke ya oh ngene iki lho aku ki nek liyane do rembukan sing kaya-kaya ngono kuwi aku ki gur meneng nek pisan muni kaya ngono kuwi pisan muni ngalah-ngalahke mercon iya ya bener. Dadi wong arep omah-omah paitane kudu bondo kudu rupa. Heeh, kuwi jumbuh karo kahananku. Dadi aku ki dirabeni Pak Demu ku ya wis ora bondo. Ora rupa. Kake apa? Amung peksi pawitane. Mahal. Peksi. Mahal. Lah ya tenan ana. Biar kene lho tenan rene nek godhaku iki gorgo manuk kacer. Nek manuke kaya api-api oh manuke. Ngono kok ya terlena. Ngono anggere aku ora mulih terus jam wis adem panas kok. Sing penting anake ayu ya, Pak ya. Heeh, monggo iki ora jarak gur tanggur ta bayak pegel dadine. Ya rumasane iki, iki anake iki apa? Lah anake niki napa? Aku biyen dirabeni bapakmu iki. Nggih. Aku wis Lah berarti niki dadi bapak kula. Kudu. Kowe meteng pirang sasi? 5. Lah nek wong meteng iki pirang sasi? 9 sasi 10 dino. Isik uman pirang sasi aku lumayan. Isa-isa melu urun. Eh berarti aku di bapak itu anakmu. Ya kene iki anake mbuh ge kene munggah iki anakku wis ngono kae. Ya ketoke sing kono modon wong kene wae beda. Apa ya sesigar ngono ora? Mulane kok beda adoh. Ya ora nek adoh ngukur kene Wonosari. Ayo nduk. Emang ati pawi tane aku pahit aku ati kok nekat aku alah ati tok ya ora urip lele eneng ati aku kudu nganggo usus jantung cinta tok lu dipakani apa mbah tuh bener nok oh iya yang sempeteng rada garan gue mau ini zaman saya ini wong ngarep omah-omah ini wong udah seneng ini guru paitannya rupa jadi ini nak takon mas beras kuntek santai dik kan aku ganteng ayo guru ngono mangan bagus panganan ini ganteng ini marahi mah karo asam lambung nek iso mbah lah akhirnya ada apa-apa aku ganteng lorah memangan ya main kumat lah mula aku lah nek pawitane guru ganteng guru rupa lah ayo lo kembung aku arpo elek kena ini sewengi kan patang yuta bayar ya bayarmu nah neng wong leno berarti copet dong mbah mau maling lupa dadi luput pisan kena pisan dadine ping pindho pur sesah
mangke riyen Pak De. Nggih. Sabar, sabar. Sulinge ndangdutan kok nggo. Nggo nyulingi dadi ati lah ya sremberet. Ngendikane Bulia, Pak Warisa gadah saingan. Ora apa-apa ya, Nduk ya. Yen gampang luwe gampang yeah. Yen angel angel ke hatimu iki bojoku ngincer gelangmu engko nek teno disebut mundur ngono aku iki dadi bojomu tak rewangi gresek lho Hin gresek piye to Pak gresek ya pokoke barang-barang sing ora kanggo ning nek dong rame iki malah mengentuk 200.000 sedina ning nek dong sepi entuk 2 juta kok iso kok iso lah nek sepi karo nyolong helm bareng didol ngono lah tan kena ati numbas harta ya hati-hati nanggane pamundutan denok mega monggo hati ngeli ising koyang apa girong apik jenengan iki Mbah Mbok girong wae. Wah iya malah ben bengi melu. Nah. Ora ben bengi melu ki melu ngopo? Melu girong. Ya nek do latihan utawa pas pentas lah nek ora. Girong dhewe. Girong dhewe dren wong edan. Karo kowe girong iki dadi sing edan men loro. Ayo. Ayo iki kan pakem cerak Gracia kono iki jlu kono. Ya sesuk arep mampir ana sampean. Ayo. Weh. Ora ngono, sampean iki ngilang-ilangke lho. Tilik sedulur. Ora ngono, mong waduh wilayah pakem iki biyen karo saiki beda. Nek biyen ki saelingku kuwi ger 4 meter kok saiki dadi panjang banget. Biyen ki ger 4 meter sampean nek kono. Wah, lengku mulih iki mergo nembang lho aku biyen iki. Hah? Nembang piye? Lah ya kan disel ngono seng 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 ngono kok. Terus kancaku ki
aku sudah tak seperti dulu. Wah, wis mari iki. Terus aku yo nirokke lagu sing bener no. Yeah. Aku masih seperti yang dulu. Malah dikencengi gembokku celek. Ayo. Rung mari berarti. Rung mari. Heeh. Kayak rene iki aku kok iso bebas. Karene. Lah iki tunggale ning kene. Ya wis. Sing to maksud iki tunggale endi? Ono. Ora. Iki ta udah aku ketemune biyen karo Pak Demu rak ning gedhu to, Nak. Kok nang gedhu didusi. Iki yen biyen ora patek dong. Tak gua mulih tak dusi tak umbah banyu yah. Kaya kelo wae. Dek dadine kok ngene iki gene sprene ya sik seger. Gurih ta, Pak? Seger apane? Seger obat. Monggo Mbak Mega. Rindu mengidap di hati. Pamrutan setunggal-setunggal sampun pun sendikani. Pun sendikani. Dadoskan panglipur kinaryo jam pisayah. Heeh. Nggih oke, ya meng kari Mbak Tatin iki kok. Ya nggih, monggo. Aku ngopo? Heh? Aku ngopo? Lah rene iki kon ngopo? Kon rene.
Rene iki kon ngopo kok tekan kene kok takon aku. Lah sing kon mbah iki ayo melu aku ngono bapak mong. Oh ya gur melu. Ya ora kon ngopo-ngopo ya kutakon padu karo kowe. Ngombe bareng oh bener ngombe sik. Iya. Wong ayo karo ngomong apa? Menungso iki ora nggo ngombe ngorong telah. Iya kok. Ngorong iki ngelak. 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 Yo silakan mimik dulu. Ora arep ngemik. Pengen tak mii. Iya, iya. Nanda. Iya. Mbok mau ketno iki omong, ketno ngejak padu sebulane gor arep njaluk mik to. Iya, ya iki lho iki. Heeh. Wong liya tawani bapakne ora. Eh, anak karo bapak ngene dianek ora. Lah ya sopan santun iki godhong. Ora ya sing nawani iki dhewe-dhewe. Nek kaya Tatin ki nawani bocah wangun. Nek kok sampean ku dudu Tatin sing nawani. Lah nek iki nawani mimik wangun aku iki ya nawani macan wae rasane. Lah iya. Kan mau wis mimi. Wong. Oh ta. Wedeng. Ayo. Alah. Alah. Menangkan ibu pemandutan mana pemalih? Rano, Rano pemandutan. Oh, ada capeng gunung. Capeng gunung, ono sambal kemangi. Sambal kemangi, genten. Podang kuning, ya. Podang kuning, genten. Napa pemalih? Harus yang ini sampai mang milih. Manut. Sambal karwan yang ngecek. Cepu di. Podang kuning. Lu seneng ane manuk dah, ya. Iya. Karena capeng gunung, karena podang kuning. Tadi nih, podang gunung. Podang kuning, ayo. Sampeyan ajeng minangkane karo sapa? Kula manut panjenengan lho. Ayo milih kok ya. Pamurbo kan wonten panjenengan. Walah nek wis ngene iki ya kono genti kok ya. Kene iki mung milih omel. Kowe dine dine kuwasa wenang milih sing ndi? Jenengan sing milih, Pak. Kok tak nehi pelilah kok. Nah, aku ora milih. Apa? Pelilah. Kaya apa? Pelilah. Idi pelilah. Uduk memang ora ngene ngono iki aku ora budek ya. Cah cilik kok saru. Sing saru. Aku muni samestine tak nehi pelilah. Meni piye balen ana? Pelilah. Duk. Heeh, aku muni kuwi kok. Nek wis kebacut keprucut ki aja kok takon. Kuwi ora saru pancen ngono kuwi. Piye sisal? Nek muni palilah ki bahasa Indonesia. Lah sing bener? Lilah. Idi palilah. Lah iya. Pagi ora ngono kuwi. Ora nganggo idi. Ora nganggo idi. Mbok sesuk neh nulis idi. Lah yo keri kok yo. Terus ora nganggo ele. Lah, dicepetke wae dilangi. Pokoke idi plilah. Oh iya. Paling apa wae dicepetke? Lah ya. Nek alon piye? Artine beda. Kok iso beda? Lah sumane kuplo. Kuplo. Nek lek nyebut alon dadi kuplo. Heeh. Kayak nek mau plinteng. Plinteng. Iki nek cepet kene alon dadi ketapel. Utuh. Iya. Utuh. Nek alon dadi kapel. Ah, jenenge bahasa Indonesia apa awale mau basa Jawa. Nek alon ya dadi plinteng ha dadi kowe. Eso aran. Kaya dibawane ya isih yahene iki. Iki sing endi sidane apa iki wae? Pesang eh ngangge sinden mboten. Ngangge ngejak sapa Mbak? Ya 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 ngejak sapa? Milih. Ndi? Wah, lek iki aku rasa milih iki merem sak-sake gelem aku wis. Wong dikon nyanyi kok sak-sake. Ya ya tegese maju siji-siji ngono. Iya. Heeh. Kalau dipilih nek lho, Mas. Dangan-dangan tocen di wae-wae wa. Sapa sing wis ngota jalan tek tuwa nang kali ngisani kendi jeruk purut mambundut. Dempule kakek kaki no gundul mulai tekek sir gedul ceklek dempul tak etok gendali teci aper sino melayu ati uya asu teluwe nange nunge nange pus tipe iki oh tipe ini kan dil kwe dil dil sing kwe ta nomor telus gange adil mbak nikan ya wes yo seperti mas cimerang yo apa cing lontat sugeng dalu Mbak Niken sugeng dalu Mbak Tati kok dibedhei barang ya kok dibedhei saiki ben tau ucul ayo kuwi nek ora dibedhei ganas kok nyangkut ayo justru nek dikae kuwi kok ndak malah nyangkut kuwi kaya ngono to Niken we dibedhei kok aku ra entuk weh lha delok-delok pakanane wong iki lha kok pakanane lha nek iki roti bar mangan diombeni kok lha kowe gudangan lho ah terus ayo kangelan dudute kangkung dudute bayu sambah ki lho angel cok tugel tambah sik ndi kowe iso tambah nyangkut lha mangane kowe ayo nduk iya
Ya sapa-sapa sik. Sapa-sapa dulu. Penggemar. Dulu sapa-sapa. Nggih, ngaturaken lujeng dalu sedaya pamirsa ingkang wonten mriki ugi ingkang mirsani wonten dalem. Lah iki mau le latihan sesore omong ngene iki. Saiki nek nganu kangelan ya dadak. Ngono ya. Ha iya. Iki ya wis tau tak coba tak pasangi ngono kuwi. Nggih. Kula undang-undang anggar muni ngono. Mas, ngono kuwi mingkem suwe, Mas. Lah iki ukurane kudune rek ya kok ngonene kan ki sing cilik. Lah sampean bu gedhen kok. Lah mbalekke lambene ki suwe banget lah kecangkok anggar Mas. Ora kan teh mutuku kae nang dito kawate. Lah wae netel pan. Iya. Kawate bendera tok sing dito. Iya bener. Kula ge tak copot. Ngono kuwi kan ngangge ukuran sesuai cangkeme to, Mbak. Nah, untu kok cangkem. Iki nek sing tak ukur kudu cangkeme iki. Gek kowe, gek kowe. Aku apa? Mune cangkem iki, Mak. Oh, acara-acarane elek. Kowe do iso dhewe kok. Ayo Mbak Niken, bawa. Iya, Mbak Niken, monggo bawa Mbak Niken. Awas le mingkem. Nadyan. Malah kaya ngemut apa. Ya. Nadyan wujud permen coklat temong peksi arep rupane ming manuk. Oh, rupane ming manuk. Nadyan wujud temong peksi. Heeh, arep rupane ming manuk ning burung. Rasa kok rekoso men kaya aku biyen ya. Agawe tali ning bro. Lah wong ya ora iso mingkem. Nah kowe biyen rontok. Sok esuk jedar ngene iki gek kowe ndal tulung aku gek tak geret. Ana arek mingkem iki kok sambatan, Mbah. Wedi. Sing jenenge lambe ngancing. Kaya nggon aku iki. Aneh. Kami telineng berantan manuk bisa naleni katresnan ya bisa tapi cara ini naleni saya orang ngasih dawa kaya tali apa ya tepung naleni ini tepung terigu wong dawane paling ora ya ming sakmono kuwe. Ayo nduk, ora usah ngurusi sing dawa ora sing cendhak. Mentok-mentoke 20 cm nek kaya elang Raja Wali ngono kuwi. Pijane alus manis tur merak. Ati. Manuke halus, legi, nyenengke. Kok legi? Manuk legi. Manuk apa legi? Kutan setrup. Kok setrup? Manuke yak-yakan. Kutan apa? Setrup. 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 Bronto ping pindho ra apa-apa nok. Halus manis. Sese, sese, sese. Ya, ya, ya. Awas telo pendeme glundung. Ayo mbok diusahke no lho alah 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 malah utah. Kaya oh, pacitane iki telo karo kacang ya. Ayo kudune bersyukur wis ngene iki dinaiki pacitan. Ora lho. Kan iki kaya no gedang lah iki ya no gedang tradisional kabeh. Iki dadi kesenengane bojoku anggere. Wah, aku kuwi gara-gara gedang wis tau kewirangan. Lah ngapa? Lah aku arep nanggone Mas Sulis ku lho. Ngapa? Kudu adres aku ngeyup nang ngandhe omahe ngono ora nang wong nang gedang matong sak lurang entuk pangan terus barang wis rampung iki sing di omah ki teko ngono aku ya Bu nyon ngapunten gedang ini kula mangan sak tundun ora apa-apa Pak Dhe wong sok iki cok dipangane munyok. Ku pakan sing aja. Munyok ya men anggere tak selirak aku ya. Kaya senengane kok. Wasa mingkun kula lana.
Mbak ini kan kok nek nembang kok ngendet tak gue masih mundur ini ya. Suara suara ki nek cilik rada didoke nek gede sedak. Oh berarti nek terus dimainke ora mung tegut ngono. Sejene ngono kuwi sensasi. Wah. Mau tak mati kok maju mundur maju mundur. Ngono ki ben metu Mbak suarane iki ben metu. Oh carane ngono kuwi. Aku kan urung ngerti. Napa Mbak Tatin mboten sok ngoten? Mboten kula mung biasa wae meneng wae ngene. Iki mulane iki sing takon maju ki senengku lek ngene iki. Wah, kurang agresif itu. Iya, gimana ya? Oh, jenenge nyuwara kok nganggo agresif iki lho. Iku takono pademu ku biyen aku biyen ora nganggo ngono ku ya pade ya. Wes pokoke kurang cenanangan ngono mek lak wis. Biasanya era percaya deloan Mbak Niken. Iya. Nek nembang rak di ngene-ngene iki. Iya. Ya sensasi kan dan iki. Lah iya, aku ki pengen ngerti ngono lho. Lah iya, lah nang klewer iki, nang klewer weruh pecut ki takon iki regane pira ya kira-kira ngono kuwi. Kan harus banyak gaya. Nah, iya. Oh, ngono ya. Gaya apa kowe? Gaya wong mluku barang. Goleki si podang jenar. Oh, goleki ngono ta? Penak to, Mbak? Minggu ego weh. Orang stabil suaranya. Kau orang kulina. Oh, ngono. Nek jenengan kulinane lak sing dianui ngene ha. Ngene ta. Sing dianu kan aku kulina menang iki menang iki ya menang dadi oh. Ngene iki ora iki ora iki ora. Nah, terus kan di sing obah. Yang lainnya. Oh. Lah tujuane kono kok cah cilik kok le. Pites oh, okay. Niki juga kula dititipi salam nggih Pak Kotanto. Apa iki? Kok piring? Iki ora ana tulisane lho Mbak. Enten tulisane iki mau. Iki lho ora ketok lah sing nulis iki ya ora ketok sing maca ya ngene iki. Iki nek wong sing ngerti pancen ya ana tulisane ngene saking. Salam katur panjenenganipun Bapak Kustanto, Pak Haji Kustanto. Saking Pak Dajat Pak Jadi nggih, ngoten Pak Kus. Buka sing dalu matur nuwun nggih, ngoten mawon. Sampeke punan. Nggih. Salahke meneh. Tulisane men ilang. Nah, nggih. Kuwi apa lho? Piring ayo ana tulisane iki eh ibu bunga tiku biagane do mbayangke oh ta guyang-guyu ayo mbayange engko terus dipraktekke besok nyanyi ngene iki nek nyanyi nyandeng piso dati tombo Mas Yusuf nanti mbak ini dapat salam saking Magelang Pak Jumbo jay. Oh jay ilu jendalu Pak Jumbo mantan jay ilu jendalu matur sembah nunggu kalian jay. Pak Doto Magelang jay. Wah lho Magelang kayak mantu unggah banget sih dokter sami kula sampai ke sambun monggo podang kuning yo iso awan nengo mahwe sora grasan Nah.
pun pinangkan matur sembah nuwun. Ya. Oh, iki mau ya seraginane sing Mas Kimpul kuwi sing tak senengi. Heeh. Bengi iki ditacekno pacitan. Ya. Saudarane kuwi telo pendem. Telo pendem. Sapa sing arep mangan Kimpul? Heh? Sing arep mangan Kimpul sapa? Oh, rumah saku Kimpule akeh banget to. Kimpul. Kimpul. Lah ya Kimpul. Kentri. Kae udu Kimpul. Kae Kimpul kentri. Iya, nggih, wis dipinangani mbaka siji niki, Pak. Iya, wis banget pinangani mbaka siji. Iki diwacake iki, Mbah. Kene. Iki jenengan karo Mbak Tatin men supaya ne sing maos, ya. Apa? Kuwi di anu dhewe, iya. Ya, Mbah Aro. Apa iki? Iklan. Oh. Iklan apa? Ngatur menika wonten asalipun Bapak Ibu para pamirsa bilih Mas Da menika ngawontenaken yen kaos. Tulisane Mas Da. Tulisane Mas Da. Sinten ingkang ngersakaken monggo janjane menika arep dindumke gratis. Namung gandeng kaose niku cumpen ping sithik. Lah dinggo syarat sarana ku nek gratis ndak malah rebutan gek dosu. Ah leres niku. Gandeng menika dipun ajike mawon menara rebutan nek sing kaos lengene pendek regane 75. Oh. Nek sing lengen dawa regane 80. Guru men ora rebutan. Terus mundut dipun wonten pundi? Menika wonten sireh, sireh. Sireh. Tim streaming. Oh, ora streaming. Oh, ngoten. Nggih. Ora mung kaos tok, Mbak. Ora mung kaos tok ana jaket. Oh, saiki ana jakete. Nek jakete pinten? Jakete piro? Sami. Oh, lah kok dipun. Piro dhek ngaku dhewe lah. Kok sami ya mending tuku jaket. Aja kaya aku lho. Dodolan kok rugi. Lah kok aja kok kowe ngopo? Lah yo aku ra. Kon dodol ro bojoku to. Nek suwi-wi iki pira Pak Den? 10.000 aku. Bener kuwi wis bener nek aku kuwi bareng teko bojoku Bu suwi-wi iki pira? 20.000. Baco tak dol 10 mulane diborong. Jakete benten regane nggih. Benten. Wis saged bertanya di sana. Iya. Mangke monggo sambetan kalian menika. Streaming wonten sisih menika kaos saged mangke. Monggo matur sembah nuwun rawuhipun Bapak Ibu paring donga kalan pamuji tentu kemawon ngaten mboten ngasani kula. Nggih, monggo matur sembah nuwun. Nggih, nderekaken Pak. Lajeng wonten pamrutan napa malih? Iki mangke sing ngresake apa ke caping gunung mangke. Nggih. Iki aku roh batine sampean iki roh jane wis gatel arep jula-juli. Mboten menane umpamane niku malah endo malah terima kasih. Dinggih goro-goro mboten nawar wong kula mangke tekan GRGR. Napa nggih? Nggih. Oh, lah nggih siap. Kali Mbak Tatin to. Nggih. Eh? No. Lah ngopo? Iki mulih sik ya sesuk-esuk bali rene. Oh iya. Ya wis. Dari iki ta. Ya wis nek garo aku ya wis. Garo aku. Lah iya, heeh. Pun tak teruske lakon sih. Siap, monggo. Mangke kalian singaken wontenipun goro-goro. Nggih. Matur sembah nuwun. Monggo. Heeh, matur sembah nuwun. Ayo, mbok mu nuruske lakon. Ayo, Pakmu. Ya, heeh. Aja ngasih kepedhot lakone ana tengah dalan. Walaupun kepedhot sak stratan wae ora penak. Oh iya. Heeh, mergo engko ndak ganjil. Oh iya. Cirene sarani siji kawontenan beda carita siji papan dumunung wonten ing kayiwanganing Ngundarandil Bawana katali warna lenggah siniwaka anenggih Sang Hyang Asih Pranaya Sang Hyang Bathara Wenang katingal biswanipun Sang Kaneka Putra katingal muwun bingung kedah kados pundi anglampil lakon ingkang dumadi wonten ing Suralaya kocap ping mangke Sang Hyang Bathara nedya andangu Sang Narada nedya matur bab wigatos perkawis dhateng mangke pandika Sang Hyang Asih Pranaya ingkang dereng kababaring lisan Oh,
trapsila niro ngacomaken astani rokale astaniro kale pisan yen ngandika magawe opro anto ko magawe pronto oh